Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in wa la ilaha illa billah. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwata illa billahil alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya saged ditakdiraken ngempal wonten ketigaan menika dalam rangka baritan suran menika wonten tahun B menurut hitungan menika huruf Isnaniyah wonten tahun alif menika mugi kali menika mangke saestu sinareng asal karidhan saha inayahipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi kedatangan amal hasanah pinangangan yang kathah manfaat maslahah sak tema sageta nuwuhaken barokah ingkang kathah sumandhing saking kita mahanani nikmat manfaat fid dunya wal akhirat amin amin ya rabbal alamin. Sholawat serta salam ugi kalimpahaken dhateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali lan tabi'in salamun saleh ahli sunnah wal jamaah lan para yai lumeberipun dhateng kita sedaya sehingga kita sedaya asal sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dugi donya ugi benjang dugi akhirat amin amin ya rabbal alamin. Sak sederengipun menika kula ikraraken nggih menika kula badhe nerangaken nggih menika kenapa kok suran utawa baritan menika wonten dinten menika nggih menika wonten dinten Selasa, wonten dinten Rebo, wonten dinten Kamis. Nah, menika keterangane menurut sejarah nggih menika tahun siji Sura menika diawiti sejak tahun 1550 gangsal nggih. Dadose niku ngantos 1670 sekawan niku menurut hitungan nggih menika huruf jamiyah niku siji suranipun teng Jemuah Legi. Dadose niku awal satu sura niku teng Jemuah Legi nggih. Lajeng niku sejak tahun 1670 gangsal ngantos 1700 kawan 6 niku menurut hitungan Komsiah niku teng siji suranipun pun boten teng Jemuah Legi menika pun pindah nggih menika teng Kemis Kliwon utawa teng hitungan huruf Komsiah. Ping 3 salajenge sejak tahun 1747 ngantos 1866 niku menurut hitungan huruf nggih menika Arbaiyah nggih menika ingkang dipun wastani Abuge utawa siji surane teng Rebo Wage. Lajeng nomor sekawan sejak tahun 1867 ngantos 1986 niku menurut hitungan huruf Salasiah. Niku siji suranipun nggih menika teng Slasa Pon. Mila dipun wastani Asopon. Salajengipun nomor gangsal sejak 1987 ngantos 2106. Niku menurut hitungan huruf nggih menika Isnaniyah. Menika nggih sak menika niku teng tahun B menika sak menika 2026 menika pastani hitungan
Senen Paing kula dipun wastani Isnaining lajeng nomor 6 sejak tahun 2017 ngantos 2026 niku menurut hitungan malih niku Ahadiyah siji suranipun teng Minggu Legi. Lajeng nomor 7 sejak 2287 ngantos 2346 menika ganti menurut hitungan Sabtiyah menika siji surane teng Sabtu Kliwon. Dados niku tenapa kok enten aboge asopon dan niku menurut jangka nggih. Dadose mboten niku itu menurut Muhammadiyah napa NU lah niku jane niku teng jangka. Lah niku umure nggih teng aboge teng asopon pindah niku 100 kalih dasa taun utawa 15 windu. Nggih dados niki mengke leknipun teng aboge ngalih teng asopon niki pun asopon pun telas jane mulakno niki pun pindah pun awal niki pun hitungan teng Isnaining dateng hitungan huruf Isneniyah. Mila terkadang tenapa kok siji sura saiki kok mboten sami nggih. Kok ora padha enek sing Selasa, enek sing Rebo, enten sing Kamis. Dadose nggih niku menurut sejarah utawa paraanipun siji sura. Nggih ngoten nggih. Nggih keterangan menika ngoten nggih mbok bilih mboten enten sing kurang paham nggih saged tanglet niku sejarah. Nggih dimulai nggih kajatipun kula lan panjenengan sedaya nggih. Kula lan panjenengan sedaya dipun kuasaken ngedalaken rezeki saking pangeran nggih rupi wonten ngapsa panjenengan sedaya menika kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun kula lan panjenengan sedaya anggenipun nglampahi baritan lan suran wonten taun B menika wonten dinten Selasa Wage dengan Isneniyah ngaten saya pangan jeng sedaya selamat jeng menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahanipun para sesepuh wiwahanem ingkang rawuh wonten sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit sekul suci lan sari rasa kadamel caos pakurmatan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad sarta putra rumanipun kawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali awis sedaya dipun caosi mulih sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun kula lan panjenengan sedaya anggenipun lampahi baritan lan suran wonten taun B nggih sakta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahanipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos mulih dateng Kanjeng Nabi Adam, Ibu Hawa, Bapa Angkasa lan Ibu Bumi lan terus caos mulih dateng para nabi, para wali, para pandhita, para guru, para suhada, para mukmin, para petuah, para empu awit sedaya dipun caosi mulih sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng nggih wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahanipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten sedaya kemawon. Lan terus caos mulih dateng cikal bakal lan akal bakal cikal bakal dusun Darungan lan wonten perkaranganipun kula lan panjenengan sedaya lan wonten pertigaan mriki lan terus merjeni dateng dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 tahun 2008 kawan lan merjeni dateng dinten paringkelan ringkel jalma ringkel aryang kala kubur dinten uwas lan sangaring taun lan merdeni malih dateng dinten tali wangke sampar wangke sare agung kala dite bendan budan sengkang turunan ingkang dipun lenggahaken wonten dinten
Selasa Wage kadamel nglampahi baritan lan suran wonten taun B menika nggih sageta slamet wilujeng wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana daipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki kemawon. Lan terus caos mulai dateng Nabi Khidir, Nabi Ilyas kang rumeksa toya lan daratan anggenipun kula lan panjenengan sedaya anggenipun mendhet toya sak ciwuk godhong sak suwek kajeng sak ceklek kadamel nyengkuyung anggenipun kula lan panjenengan sedaya nglampahi baritan lan suran wonten taun B sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki kemawon. Lan terus mulai dateng Syekh Subakir kang numbali tanah Jawi. Lan terus mulai dateng Nabi Sulaiman kang ngeraken kutu-kutu walang ataga kawira-wiratas malang-malang kutung. Lan terus mulai dateng Sunan Kalijaga lan Nabi Sis Sunan Kalijaga kang jagani kuda rencana wonten sabet sapunipun kula lan panjenengan sedaya lan wonten perapatan ketigaan menika nggih nyunaken Syekh Supan wilujeng kula lan panjenengan sedaya wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus mulih dateng uga dalan kang manggon wonten dalan wonten prapatan wonten pertigaan mumpun ngantos ganggu anak Adam lan kula lan panjenengan sedaya sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus mulai dateng Ki Widanangga, Nyai Widanangga gadrung ngantap Joko Wek lan Uran Kayu nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun kula lan panjenengan sedaya anggenipun lampahi baritan lan suran wonten taun B menika nggih sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit takir puntang kadamel nulak balakipun kula lan panjenengan sedaya sageta tinulak sageta sumingkir lan sageta slamet kahayu wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit Bujeng Mas kadamel caos mulih dateng Mbok Ratu Mas lan wadya balanipun mumpun ngantos ganggu kula lan panjenengan utawi anak Adam kula lan panjenengan sedaya sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang taun kadamel caos mulih dateng taun menika taun B nggih sak menika saderengipun taun dal sak menika ngadepi wonten taun B ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Selasa Wage menurut hitungan huruf Isnaniyah taun alif nggih menika Isnaining utawa menurut patokan nggih menika alifipun teng Senen Paing. Nggih nyuwunaken Syekh Supan wilujeng nggih wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten menika anggenipun ngrakit jenang sing kala kadamel mulak kala bika kalanipun kula lan panjenengan kang dereng tinulak maring Allah kang terus lamun kayu wilujenga wiwit dinten
menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambanipun para sesepuh miwah anem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang sepuh utawi jenang abrit kadamel milujengi nini asmara bumi lan kaki asmara bumi-bumi sela ingkang dipun ambah kula lan panjenengan sedaya bok bilih wonten kelepatanipun Gusti Allah maringi pangapura lan ini bumi kaki bumi-bumi sela ingkang dipun trepi griya kula lan panjenengan sedaya sageta slamet wilujeng sak jawine wangon wilujeng sak lebete wangon wilujeng sak raja gaduhanipun wilujeng sak konjo tanem tuwuhipun wilujeng sak ingon-ingonipun wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambanipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Nggih kula cekapi anggen kula nggiyaraken bok bilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maring jangkep lan Gusti Allah maring kabul menapa ingkang dados niat saha hajatipun kula lan panjenengan sedaya. Biridhoi ta'ala li sahbati Rasulillah laumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna as'aluka bi sakil Fatihah wa bi jal Fatihah wa bi karamatil Fatihah wa bi khususiyatil Fatihah wa bi sirril Fatihah wa bi safatil Fatihah wa bi hurufil Fatihah wa bi kalimatil Fatihah wa bi ayatil Fatihah wa bi hakiman hurufil Fatihah. Ya Farijal Hami wa ya Kasifal Hami ya man li atbi ya Allah ya Allah ya Dafi'al bala ya Allah ya Dafi'al bala ya Allah ya Dafi'al bala idhana kulamin wa hum rabbiya sulana wa rasulina dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir wa sallallahu alaihi wa sallam sayyidina wa nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo to Pak Blong durat. Ayo. Tapi ini dah dua perang. Ya Pak Blong. Kamu kan bisa. Lah yo ketok sak wene ya. Oh iya. Hasil iki kabeh didumise kabeh. Ajange sitok-sitok ae. Iyane dicekane dhisik. Anu lumbungan ae, rasa nyedek. Lumbungan. Kabeh lumbungan. Kabeh iki kabeh. Oh turane parel itu parel. Oh, rene oh, apa naruh? Rene. Ayo. Pandang ya. Parel. Iki lho. Oh, ya kuwi wis. Ibu to. Oh, ibu kuwi. Bayar ajang ya. Lah wis kabeh ajange itu ajang. Ayo. Ajang wis kabeh. Elek wis. Ini dhewe iki. Ya ajange tinggal sitok. Nggih, wis ajange minggu ditinggali. Ajange anu. Sapa? Kucur-kucur karo Cek. Kok arep cuma. Nggih, ndelok iwak. Iki kene kabeh. Iku wis tak nyekel sik. Kilo. Dipangan oleh ganti. Oh, nek dipangan. Iya. Iki jalan-jalan nang ngono lho, iki jalan anak dhewe. Arep njaluk sudah lapang. Mau apa men? Anak dhewe Pak. Kene tak bilang. Yo ngaji sampean ngaji. Sama ngaji.